sing ngaji bakal mulya, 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 sing ngaji bakal mulya. Siro kabeh rikala jaman Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji. Kadene siro kabeh rikala jaman Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji. Ngaji tansah dadi kekerane insani, wong mukmin senenge ngaji. Ayo ngaji, sing ngaji bakal mulya, sing ngaji bakal mulya, sing ngaji bakal mulya, sing ngaji bakal mulya, sing ngaji bakal mulya. Sing ngaji bakal mulya, bertedodo siro kabeh nalikane para wali nyambung perjuange tlatah Jawi, derek tuntunane Nabi. Weruh siro kabeh enta sepiritah ngaji, kados tabuhipun Kanjeng Nabi minal maiti ilalahi. Ngaji dalan nyuwun marang ridhone Gusti, wong mukmin senenge ngaji. Ayo ngaji, sing ngaji bakal mulya, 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 sing ngaji bakal mulya. Lingsir wegi srengenge de muncul sunare sumampura. Lingsir wengi oh cici cuit cuit cici cuit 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 rabe solo ocehan bang wis lagino ini muncul suna sumampura bang wis lagino segini muncul suna sumampura. Cici cuit cuit cici cuit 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 rame soro oh treket kerak keret ibo angin sumur atas kapya kapyur treket kerak keret